Iza takasyafa ngoten nggih. Ing dalem nalikane takasyafa ing dalem nalikane dadi pertelo apa nahar wa dhahara tegese dadi pertelo apa nahar. Wa iza utawi lafat iza fil maudhi'ain ing dalem panggonan loro iku li mujarradi dzarfiyati krana muhunge dadi dzaraf. Wal amilu utawi amil sing dadi muta'allaqe dzaraf fiha ing dalam idza iku fi'lul qasami ay uqsimu sapa Allah ingsun Allah wal laili demi wengi. Wa ma khalaqaz dzakara wal unsa. Wa ma demi zat khalaqo kang dadekaken sapa ma adzakara ing lanang wal unsa lan wadon. Jenis lanang wal unsa lan jenis wadon. Bimakna man utawi ma iku bimakna man nganggo artine lafat man. Dadi makane maknane Gusti Allah zat. Au masdariyatan utawa ma masdariyah wa ma khalaqa demi oleh ndadekaken sapa Allah az-zakara wal unsa. Iso digawe ngoten ma khalaqa masdariyah. Adam unsa wal zakara wal unsa niku napa Adam rupane sayyiduna Adam. Wa Hawwa alan Siti Hawa alaihi masalam. Wa kullu dzakarin wa kullu dzakarinan saben-saben lanang wa kullal unsa lan saben-saben wong wadon. Lenek poko purus piye? Wal khumsa. Jadi Gusti Allah niku menciptakan dua jenis. Enek jenis lanang, enek jenis wadon. Lah nek khunsa wandu niku pripun? Khunsa niku asline duwe hakikat yang tidak jelas bagi kita tapi jelas indallah. Indallah nek galanang ya wedok. Karena Gusti Allah niku menciptakan dua jenis, nek galanang wedok. Lah khunsa yo embo wong jenenge khunsa muskil. Nek kanggo nyawe dhewe gak jelas. Wal khunsa, wal khunsa utai khunsa al muskilu kang muskil. Muskil niku nek cara ning fikih khunsa ini kan berkelamin ganda, kelamin lanang yang duwi, kelamin wedok yang duwi. Muskil ini ku nak cara fikih sing dua-duanya berfungsi. Nek berfungsi salah satunya kan langsung dihukumi zakar atau dihukumi unsa. Tapi nek dua-duanya berfungsi, lah niki muskil. Gak jelas. Indana. Indana khunsa ini ku berkelamin ganda. Dudu wong bencong ini kok dudu. Ini kok lanang tulen ini kok asli ini. Bencong ini kok. Lanang tulen, wong gulune wong bendol gedhi nggih kan. Ora lanang piye. Indana. Ing dalem mungguh kita niku jenenge mukhonis. Nek ngoten niku. Bencong macak wedok. Indana. Ing dalem mungguh kita iku zakaron lanang, ana kalane lanang, au umse utawa wadon. Nek lanang ya wedok. Krana Gusti Allah niku khalaqal zakara wal umsa. Anillahi, anillah sampean. Indallah anillah. Indallah nih. Indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah nih. Teng ngene kula ning sarai indallah tapi ning dhuwure kok anillah. Indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah. Pokok indallah nek kalanang ya wedok. Niku wong apa? Khunsa. Ta'ala halimahu luhur sapa Allah. Fayah nasu mongko sum menerjang sumpah. Nerjang sumpah. Khinsun. Kita kelimihi kelawan ngejak om, ngajak omong khunsa muskil, ngajak omong khunsa muskil. Sopo man wong halafa kang sumpah sopo man. Sumpai nopo layu kalimu ora arep gunemi, ora arep ngajak gunem, ora arep gunemi sopo man. Zakaron ing wong lanang walalan orang gunemi ungsa ing wong wadon. Pemene nek wong sumpah demi Allah saya tidak akan berbicara pada lelaki dan perempuan. Terus ngejak omong wong wandu, piye? Berarti nerjang sumpah, karena wong wandu niku hakikate nek ora lanang kok. Weh, itu. Beda nek demi Allah saya ora ngejak omong wong wedok. Terus ngejak omong khunsa. Kan ora jelas iki kan hakikate piye. Padha karo nek wong sampean nek demek wong khunsa. Saman arek wedok mbok marep khunsa niku wong khunsa niku nek dedemekan kulit
karo wong lanang batal apa ora? Ya? Karo wedok batal apa ora? Kan mboten batal. Krono nek ndemek wong lanang kemungkinan hakikatnya dia perempuan. Lah nek ndelemek wong wedok kemungkinan hakikatnya dia perempuan juga. Nggih kan? Mungkin padha-padha sak jenise. Makane batale wong khusus niku nek ndemek wong loro, paham? Bar ndemek wong wedok terus ndemek wong lanang gelem ra gelem batal. Nek mamane asline wedok dhewe wis ndemek wong lanang. Nek asline lanang dhewe wis ndemek wong wedok. Niku nek cara fikih. Ya pancen angel wong jenenge muskil nggih kan. Nek angel gak dihukumi muskil. Inna sa'yakum makane awake dhewe kudu syukur. Awake dhewe dadi wong lanang tulen, sing wedok dadi wong wedok tulen niku syukur, paham ya? Niku anugrah. Ora digawe wong muskil. Inna sa'yakum. Inna sa'yakum setuhune napa? Amal sira kabeh, amalakum tegese amal sira kabeh iku lasyatta. Yektine kang macem-macem. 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 Lasyatta yektine kang macem-macem. Syatta. Mukhtalifun tegese kang beda-beda. Nek wong Madura ra enek beda-beda, macem-macem ra enek. Eneke cem-macem ya kan. Beda-beda. Fa'amilun. Mangkane wong Madura niku mboten nonton ning tekan niku ra enek diwarai nyanyi sorak-sorak bergembira. Ra iso. Isone ra sorak iki kan. Fa'amilun. Fa'amilun lil jannati. Fa'amilun mongko iku. Fa'amilun. Lho sing Madura nggulu ya ta? Jare ngene iku. Ya bener. Kene sorak-sorak. Fa'amilun. Fa'amilun mongko napa jenenge? Fa'amilun mongko iku. Fa'amilun mongko iku napa jenenge? Kang agawe kang ngamal lil jannati krana swarga utawa menuju surga lil jannati nuju maring swarga amilil jannati niku napa bittaati kelawan ngabukti wa amilunan ana kalane kang amal linari nuju maring neraka bil maksiati kelawan maksiat niku jenenge inna sa'yakum la syatta jalan menuju surga pun lo macam-macam enek sing dengan cara apa birrul walidain enek sing dengan cara nulung wong fakir miskin enek sing dengan cara apa mek modal atine resik ora duwe musuhan ora patek ngamal enek sing dengan cara ngekehno selawat macam-macam enek sing sregep poso dewi-dewi inna sa'yakum lasyatta enek sing NU enek sing gak NU dadi swarga niku ora nggone NU tok paham ya enek sing mondok enek sing ora ora kang nggone wong pondok tok swarga niku jembar. Inna sa'yakum lasyatta. Inna sa'yakum lasyatta. Dene awake dhewe muga-muga niku akrab. Pondok NU niku insyaallah akrab. Inna sa'yakum lasyatta. Fa amman anapun utawi wong a'dha kang paring sapa man haqqallahi ing hakik Gusti Allah. Wattaqalan taqwa sapa man Allah ing Gusti Allah. Wa saddaqa lan beneraken sapa man bil husna kelawan husna beneraken husna husna niku sapa husna niku napa maksude la ilaha illallah ai bila ilaha illallah husna niku kan sesuatu sing terbaik segote kan isim tafdil kan isim tafdil muannas mudzakare kan ahsan fu'la niku kan isim tafdil muannas bil husna husna niku sing terbaik makanya afdolu dikri fa'lam annahu la ilaha illallah wis iku dikir terbaik masa? Ya iya jelas cira percaya afdolu dikri jelas bila ilaha illallah fil maudi'aini ing dalam panggonan loro husna wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra fasanu yassiru mengko bakal gampangaken ingsun allahu ing hu ing sapa man nggih man lil yusra maring yusra yusra niku napa tempat sing indah lil jannati keduwene swarga utawa menuju maring swarga fasanu yassiruhu lil yusra wa amman
anapun utawi wong bakhilah kang bakhil sopeman bakhilat yang mereka ini ku wali ane akto bihaqillahi ing haqe Gusti Allah karena orang haqe Gusti Allah gak dilakukan ini ku jenis bakhil dilengi-lengi jadi bakhil niku dalam penggunaan syar'i niku orang mek bakhil duit termasuk bakhil hakullah niku ya bakhil kudune nglakoni salat gak salat bakhil berarti dia bakhil orang gelem menggunakan kekuatane untuk salat untuk menjalankan hak hakullah niki cakupan paling luas niki bakhil sing luas pokoke anggar hakullah lar dilakoni niku jenenge bakhil wonten bakhil sing mergo gak gelem maca salawat bakhil dhewe enek sing bakhil mergo santri gak gelem mulih gak gelem mulang dijalui tulung kon marai pas sholatan gak gelem jalui turun rumah marai maca Quran gak gelem wis bakhil sak bakhil-bakhil ini wis ngalamat naudzubillah wastagna lan semoga sapa man merasa cukup wis gak butuh an sawabi saking ganjarane Gusti Allah. Jadi kaya-kaya wis rumangsa gak butuh ganjaran. Artinya wis gak gelem ngamal. Wakadzaba bil husna, wakadzaba. Waliane wattaqo niku lho. Dadi atau waliane bakhila, ittaqo waliane napa istagna. Wong nek gak takwane kan berarti kaya-kaya wis gak butuh ganjaran. Wakadzaba bil husna, wakadzaba lan gorohaken sapa man bil husna kelawan husna. La ilaha illallah. Wong sing ngoten niku iku fana ngoten. Wa amman ana pun utawi wong bakhila ngeten mawon nggih. Wa amman ana pun utawi sapane wong iku bakhila. Iku bakhila dadi syartiah ngoten mawon. Faisanu yasiru mongko bakal gampangaken sapa ingsun Allahu ingman maksude nu yasiru niku nuhayyi uhu. Tegese nyawisaken. Sopo ingsun Allah ingman lil usra nuju maring usra. Usra niku napa linari tegese maring neraka. Fasanu yassiruhu lil usra. Wa ma yughni lan ora nyukupi, ora bisa nyukupi, ora bisa nulung nami mau taima iku nafiatun anhu saking sapa mau man bakhila apa maluhu male bondone man. Iza tarodda ing dalem nalikane glundrum sapa man finnari ing dalem neraka inna alaina setune iku ing atase ingsun Allah lal huda yektine ana pituduh dadi nek urusan huda niku wilayahe Gusti Allah niku jenenge alena niku urusane ingsun inna alena setune iku ingat apa nek urusan ingsun iku urusane Gusti Allah kita niku nek urusan nek sesuatu sing dadi urusane Gusti Allah niku kon pasrah ning Gusti Allah mangkane nganggone ala pasrahno ning Gusti Allah tawakal ala Allah lal huda litabiyini tariqil huda njelasaken dalane pituduh mentori kidolali saking dalane sesat, dalane sasar. Niku sing iso Gusti Allah. Liyum tasala supaya den nut apa amruna perintah ingsun bisulukil awali kelawan nglakoni awal torik kang awal torikil huda. Wanah jinalan napa jenenge? Larangan ingsun anir tiga pisani saking ngelakoni torik asani torik undolan inna alaina lal huda nek urusan hidayah pituduh niku wilayahe Gusti Allah bukan urusan kita wa inna lana kita niku hanya mengusahakan wa inna lana lal akhirata wal ula wa inna lana lan setuhune iku tetep kedue utawa milik ingsun setuhune iku tetep milik ingsun hanya milik saya pada ini khabari didahulukan lal akhirata yakti ono akhirat wal ula lan napa dunya ula niku dunya dunya akhirat niku miliki Gusti Allah tok hakikate niki
ayat dunia. Ayat dunia tegese dunya ning tafsirane ulah. Berarti piye? Hake ayat niku napa? Hake ayat niki kowe nek wis ngerti dunya akhirat niku wae Gusti Allah, yo goleke ning sing duwe. Maksud njaluk dunya, njaluk akhirat, njaluk sing ora duwe, ngene kan. Faman mangko te sapane kowe tola banyu pre sapa man huma ing akhirah wal ula. Kok mencari akhirat lan ula. Min ghairina saking sakliyane ingsun Allah, yo faqat akhta'a. Mongko teman-teman luput sopeman, salah jalan. Salah jalan. Golek dunya kepada selain Allah niku yo salah jalan. Tapi ikhtiar kita tetap ikhtiar pake. Wong loro niku yo ikhtiar mertombo. Tapi nek golek waras sangko tombo niki salah jalan. Wong loro niku ikhtiare napa? Mertombo ning dokter. Tapi nek ngandelne warase ning obat karo dokter salah jalan. Akhto'a, faqat akhto'a. Dunia akhirat niku miliki Gusti Allah. Termasuk dunia niku waras ning dunia niku termasuk miliki Gusti Allah. Urip kepenak napa? Napa jenenge? Urip berkah manfaat niku kabeh miliki Gusti Allah. Ikhtiare ikhtiar, tapi napa jenenge? Tolape ning Gusti Gusti Allah. Fa'angdartukum narong taladho. Fa'angdarnya ini jembar nih. Ayat ini aslinya nih di jembarnya jembar deh pol. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Wa inna jajal sekali-kali awake dhewe ngene. Ben semakin merasakan. Mane katakanlah awake dhewe sekali-kali makan sampean mangan utawa ngombe. Sampean coba sampean mangan, sampean luwe. Luwe kan pengen wareg. Wareg iku dunya mboten. Ning donya kan nikmat ning donya. Sekali-kali sampean makan niku mikire ngeten. Mangan karo ning ati, Gusti kula mangan niki krana dadi napa nggih? Krana dadi sunnatullah wong nek mangan niku njenengan paring wareg. Tapi sing duwe wareg, sing iso paring wareg niku panjenengan dudu panganan. Dudu niki Gusti. Kula ngeten niki mek nglakoni ikhtiar. Lakoni ikhtiar. Kanggo kekuatan, kanggo wareg iku yo mangan. Ikhtiar. Tapi sekali-kali sampean mangan niku karo dirasane ngoten niku karo. Sego iki lho ora iso gawe aku wareg. Ora iso gawe kuat ngibadah, ora iso. Ngombe nggih ngoten. Ngombe sekali-kali ngoten, pamane pas ngelak terus ngombe. Terus coba sesekali rasakan. Ojo langsung wah, ngelak pas ana es langsung mantap langsung. Seruput polne pisan. Aja ngono, jajal sekali-kali. Utawa dua kali. Iku ngoten niku sadurunge ngombe sampean meneng sik angen-angen. Karo madhep ning Gusti Allah, karo ngeling-eling walal ain wa innalana lal akhiratawal ula. Iki ki ra iso gawe aku seger. Ra iso gawe aku marem. Sing mateni Sayyidina Husain pasukane. Niku enek sing apa ya gara-gara Sayyidina Husain apa sing keluargane ngelak ape njukuk banyu ning apa ning sumberan diadab kae entuk. Akhire Sayyidina Husain godok rada godok. Muga-muga gak napa apa jenenge? Didungane pin. Azma'aka Allah napa pripun? Kuwi ngelak langsung wonge seketika iku napa? Mulak pol-polan ngombe mlayu ning bayu terus renek ora enek seger. Ya Gusti Allah ora paring seger. Sampai mati kewereken apa? Kekebeken apa? Banyu ora kuat saking lahir ora kuat ngombe terus pokoknya. Tapi ora iso seger. Ayo. Berarti sing duwe seger niku sapa? Gusti Allah kan. Ayo mangane sekali-kali awake dhewe ngombe ngoten. Ya sekali-kali lah ben rada berkualitas nggih kan. Hidup kita niku lebih berkualitas. Hidup lebih hidup nggih kan. Dadi kok ketika sampean wis kulino ngoten niku, sampean nek maca ayat wa innalana lal akhirata wal ula. Iso merasakan bahwa ula segala macam-macam ula niku betul-betul lana. Betul-betul lillah. Sebong semacam-macam ngoten niku. Sampean sekali-kali sinau ngeten, sinau. Sinau kan sampean biasanya paham mesti iki kan. Orang ketang berapa persen, Pak? Sekali-kali sampean nek sinau,
Gusti kula niki namung sagede sinau. Sing paring paham, sing duwe paham niku jenengan Gusti. Kula nyuwun paham saking jenengan. Kula sinau nglakoni perintah jenengan, kula nyuwune paham bukan dari sinauku, bukan dari kecerdasanku, bukan krono saking kulinaku maca kitab, kepandaianku bukan, tapi kula nyuwun paham saking panjenengan Gusti. Ayo sekali-kali ngoten. Sinau niku contohnya kan. Terus napa malih wis ngoten niku. Ketika sedih nggih ngoten niku. Dadi nanti napa nggih ayat-ayat sing ngaten iki gambaran kita langsung rodok kelingan macam-macam nggih kan. Wa innalana lal akhirata wal ula. Lho niku ngoten niku lho penting. Ngoten niku penting. Karena mengingatkan kita napa bahwa kita niku selalu butuh ning Gusti Allah. Nek iso ngoten niku sampean walaupun pinter tetap merasa butuh ning Gusti Allah. Walaupun sampean sugih duwe akeh panganan pirang-pirang tetap selalu merasa butuh ning Gusti Allah. Soale manfaate panganan niku iku sapa sing iso paring? Paham? Ilmu iku manfaate sapa sing iso paring? Berkah sapa sing iso paring? Fahame tok lho sapa sing iso paring. Akhire kita membiasakan diri opo nggih selalu merasa butuh ning Gusti Allah. Ya muka-muka awake dhewe engko iso setiap saat. Nek wis iso setiap saat merasa butuh terus ning Gusti Allah, fi kulli halin wa waqtin wa zamanin wa makanin wa atwarin. Wah, dadi wali sampean pisan. Wa innalana lal akhir. Kita yang kita suwun niku ning Gusti Allah ngoten. Ngaji ngeten iki karo ya Allah, betapa indahnya nek ayat ngeten iki betul-betul nancap ning awake dhewe. Kaya apa nek nancap kaya wong salihin sing wis wa innalana lal akhirata wal ula. Nek nyuwun napa-napa, kita butuh napa niku hakikate ning Gusti Allah wong sing duwe Gusti Allah. Paham ya? Wal innalana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum narong talazo. Fa anzartukum lan napa jenenge? Fa anzartukum mongko meden-medeni sapa ingsun kum ing sira kabeh khawaftukum ya ahli Makkah naron ing geni taladdo kang apa ya murup apa nar murup bihadzi ihdata aini kelawan buang salah siji ni tak loro ta taladdo asline minal asli saking asline asline ta taladdo dibuang tae dadi taladdo alfiyain apa wa ma bita ainibtudi kot yuktasor fihi ala takatabai yang lebar ya Alfi apal itu dok tapi kan iso gaya keren ya kan mergani apa kalau apal itu mergani bisa ngaji Yai Habib Lirboyo almarhum Yai Habib ngerti aku agar nganu dalil Alfi Yai jadi kelingan Yai Habib ngerti agar ketemu ngerti ini terus wama bita ainib tuti jadi kelingan Nabi jenenge wakuri alan dan minal asli saking asli nih. Wakuri alan dan woco opo bi opo lafat talado bi subuh dia kelawan tetep ta. Enten sing kira ae tak gak dibuat. Memang jawas ora kudu. Eta tawaqqadu tegese murup opo nar. La yaslaha illal ashqa. La yaslaha ora manjing ha ing nar ayat khuluha sapa illal ashqa angin wong kang ciloko bimakna syaki isim tafdil tapi maknane dudu tafdil bimakna syaki kelawan arti wong kang ciloko nek manut asline asko napa wong kang paling ciloko berarti kok nek ngoten sing mlebu neraka sing paling ciloko tok ya mboten sing ciloko-ciloko ya mlebu neraka alladzi rubane asko kadzaba sapa asko niku kadzaba kang gorohaken sapa alladzi annabiya ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawallalan gorohaken sapa alladzi mengu sapa alladzi anil imani saking iman wa hadzal hasru utawi ikilah hasr niku lho illal asqa la yaslaha illal hasru niku lho nek dadene wa adawatul qasri illa in nama teng balako kan ngoten alat untuk menggunakan menunjukkan makna hasr atau koser makna hanya nih wahadil hasr utai ikhlah makna hanya makna mung la yaslaha illa illa ketemu la ini kan maknanya hanya la ilaha illallah kan hanya Allah iku mu'awalun kang den takwil ditakwil
Iku muawalan kang den takwil. Iku muawalan kang den takwil likolihi. Karena dawuhe Gusti Allah Taala, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa yaghfiru lan nyupreh, wa yaghfiru lan ngapura sapa Allah ma ing perkara dosa duna dzalika kang sak andape mengkono-mengkono syirik liman kedine wong yasha kang ngersakaken sapa Allah ing man. Kang ngersakaken sapa Allah ing man, kang ngersakaken sapa Allah ing man. Fayakunu mengko ana pal muradu kang den kersakaken yaslaha niku iku asol yu manjing al muabbadu kang den langgengaken. Dadi asqa niku tidak masuk neraka kecuali wong sing saki napa alladzika dzaba sing gak iman. Berarti wong wong mukmin gak iso mlebu neraka ya enek. Niku hanya niku ditakwil. Sing dimaksud teng mriki ayat iki maksude sol yu sing napa muabbad. Ora manjing neraka untuk selamanya kecuali wong sing asqa. Wa sayajannabuhalan bakal ngedohi ha ing asqa ayub itu tegese ngadoh ya mbok mudu tegese ngadoh sapa wong ing anha saking napa nar kok ha ing nar kliru anha saking nar sapa al atqa wong kang takwa bimakna tapi kelawan arti wong kang takwa alladzi rupane wong yukti kang paring semaring aweh sapa alladzi malahu ing bondone alladzi sing memberikan hartanya untuk orang lain ya tazakka hale nyupreh apa nggih nyupreh bersih nyupreh tazkiyah hale bersihaken awak sapa alladzi ay mutazakkiyan tegese hale wong kang amreh bersihe ati utawa bersihe awak bihi kelawan yukti malahu indallah ing dalam ngarsane Gusti Allah Taala bi ayukhri jauh kelawan yang ngetokaken to aweh ngawehaken sapa alladhihu ing mal carane piye iso aweh yatazaka la ta'lillahi krana Allah Taala nek aweh niku lillah ngene iku brene yatazaka lariaan ora krana apa pamer wala sumatanan ora krana pengin den rungu pengin rinungu utawa pengin den rungu wong. Faya kunu mengko ana sapa alladziku zakian wong kang bersih indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah. Wa hadza utaikilah ayatikun nuzilah temurun apa ayat fi siddiq ing dalem napa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lamma ishtara ing dalem semangsane tuku sapa Sayyidina Abu Bakar Bilalan ing Bilal. Bilalan ing Bilal. Ishtara Bilalan ing Bilal. Bilalan ing Bilal. Al-mu'adzab kang den siksa ala imanihi krono imani Bilal wa'atakohulan merdeka akan sopo malek sopo mau as-siddiq hu'ing Bilal jadi dituku terus dimerdekani itu kan saya nampakan makanya saya nampakan itu termasuk donaturi kanjeng Nabi sejak awal krono apa kanjeng Nabi cerita Sayyidina Abu Bakar itu loh Bilal disiksa. Sayyidina Abu Bakar wong cerdas, murid nek cerdas kan ngoten niku, ora usah soreh wis paham. Kadang soreh kan ora paham, repot nek ngoten niku model iki kan. Dikongkon soreh ora tandang-tandang. Sayyidina Abu Bakar paham, iku lho Bilal kok diseksani. Sayyidina Abu Bakar paham, oh berarti kan Nabi ngersane tak tuku, tak merdekani. Soale wong Islam saat itu teng Mekah nek budak-budak niku disiksa tenanan. Wong budak. gak enak sing nglindungi. Nek gak budak kan enak keluarganya sing lindungi walaupun non muslim walaupun beda agama kesukuannya kan kuat wong Arab pokoknya nek dulur jadi wong jahiliyah niku duwe prinsip ngoten unsur akhaka dzaliman au madzluman belanen dulurmu mbuh bener mbuh salah pokok bela niki prinsip wong jahiliyah walaupun akhirnya iku dadi prinsip wong Islam tapi dengan makna yang berbeda jadi hadise Kanjeng Nabi niku al mu'adzab ala imanihi ala imanihi ngatasi imane akhirnya dimerdekakne sing Sayyidina Abu Bakar dadi berapa orang sing dimerdekakne Sayyidina Abu Bakar pirang-pirang anggere sing disiksa dituku dibayar dituku dimerdekakne Sayyidina Abu Bakar niku istimewa makane ala imanihi wa taqaw faqala mengko ngucap sapa kufar faqala mengko
ngucap sapa kufar innama fu'ila innama fa'ala ang mestine agawe sapa kufar dalika ing mengkono-mengkono merdekane Bilal iku liyadin krana jasa innama fa'ala dalika innama fa'ala ang mestine agawe sapa Abu Bakar dalika ing mengkono-mengkono iktak niku iktaku Bilal liyadin krana jasa lah utang jasa kanat kang ono po yadin ikulahu tetap keduene Bilal liatin kan liatin krono jasa kanat kang ono ikulah tetap keduene indah yang dalam sandingnya Abu Bakar jadi diolo-olo Allah merdekane padune fanuzilat nuli turun apa ayat wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza jadi jenis Abu Bakar niku yukti malahu yata zaka ora krono popo supaya demi kanjeng belo agamane kanjeng Nabi, agamane Gusti Allah. Wa mali ahadin sampai bapake niku ngeten. Nah, bapake kan non muslim. Bapake Sayyidina Abu Bakar niku mlebu Islam keri-keri. Abu Quhafah mlebu Islam keri-keri. Keri-keri. Si Abu Bakar dilone. Kowe iki tuku budak kok budak sing mbok yo tuku budak sing awake keker-keker sangar-sangar. Kok nek sampean merdekane kan apa ya? Iso dadi pelindungmu, kan hutang jasa iki kan. Tuku budak kok milih sing wong apes-apes, wong sing nggih kala-kalaan. Terus manfaatnya apa kan ngono. Wis ngono dimerdekakne pisan. Jabe ngene ngoten niku lho. Abu Bakar iku merdekakne ora krana golek ngoten niku, paham nggih? Ora krana golek ngoten niku, ora krana golek perlindungan ora. Krana lillah niku jenenge apa? Yukti malahu yatazak yatazakka. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tuzza min ni'matin tuzza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa ma li ahadin lan ora ono iku tetep kedene wong suci indahu ing dalam sandinge ing dalam ngarsane Gusti Allah apa ora ono iku li ahadin min ni'matin utawi nikmat tuzza kang den wales apa nikmat illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la tetapi ne agawe tetapi ini agawe sopo ahad dalika yang mengkono-mengkono tetapi ini agawe sopo Sayyidina Abu Bakar dalika yang mengkono-mengkono iktak ibtigha awajhi rabbil a'la ibtigha awajhi rabbi krono nyubrih ridhone pengirane pengirane Sayyidina Abu Bakar al-a'la kang nopo jenenge al-a'la kang moho luhur etolabat kesi nyubrih sahabat Allah yang gajani Gusti Allah wala saufa yardha wala saufa lan besok bakal wala saufa yardha lan besok bakal ridho yakti bakal ridho sapa Sayyidina Abu Bakar ai bima kelawan perkara yuk yakto yuk tahu kang den paringi sapa Sayyidina Abu Bakar ing ma minas sawabi nyatane ganjaran fil jannati ing dalam swarga wal ayat utai ayat ikilah ayat iku tasmulu mengku apa ayat man ing wong ing saben-saben wong fa'ala kang lakoni sapa man misla fi'lihi ing sepadane agawe ini Sayyidina Abu Bakar pokok siapapun nek rujuk asline ya Sayyidina Abu Bakar tapi maksudnya ya siapapun sing melakukan dalam rangka ibtigha wajhi rabbihi radhiyallahu taala anhu fayabudu mongko bakal adoh sapa man anin nari saking napa neraka wa yusabulan den ganjar sapa man wa yusabulan den ganjar sapa man wallahu alam bisawab